Astagfirullahaladzim. Jan kudu tak tangis-tangis sono ya Allah. Lah wong atraksi kaya ular keket kena digawa rene. Ngono nek njaluk keplok-keplok ora umum. Semangat sih, nyemangati wong kene sih. Semangat apa lah wong masyarakat kene iki semangate luar biasa lho nggih. Roro, Kat jam 1. apa? Wis melumpuk tumplek-blek luar biasa. Lah kok iki sing dinteni lak kentung bonggek tok. Roro. Lah basa adewe metu lah kok atraksimu kaya munyuk lempoh ngono. Variasi ganoman 1.000 Kowe iki mbok ya Jawa isin iki ditonton adik-adik dhewe lho. iso nyurah budal kocok. Ya Allah. Lecah bagus iki jajal contonono Mas Pungge. Wae ana contoh Mas Pungge iki atraksi iki be kok gedhe. Wah, aja plilak-plilik ngisi rene le. Malah lawang. Lungguh didelok anak lanang iki didelok. Anak apa model cuyu. Lah timbang anakmu iki kaya pot cocor bebek. Lan malah apik bocah nyenden ning son malah kaya rodone. Iki lho deloken iki lho anakmu iki. Lah, dak. Yo. Tas dhisik kilah anakku. Oleh tas bagus. Kamu sebagai saudara laki-laki aja sampai pergi kalah. Oh, saya gitu iki adikku lho. Oh, yo lek kowe iki melu aku nyapa? Lah nyeluk bocah iki kene kodene. Nyapa? Piye? Nek aja karepmu dhewe lho wong bocah bagus. Ya. Ngono to? Wong mudeng malah njak omong ngono kuwi wah trayaya kuku. Bang. Ganti kowe lagi. Lele potongan moncrot. Ning iki lek wong jogat iki kudu nggawa suasana mini muka kudu apik. Malah kaya wedok. Kudune piye? Tak, tak. Raya bocah cilik lak sik urung iso nata mimik muka. Kowe kuwi lho mbokan. Lele. Lah antas wae supportermu belum lumpuk kat mau ki lho wis. Jamaah lho iki. Jamaah tenan. Iki krungu adan. Wah, Nyapa? budak tawon. Masak. Yo.
wedok iki apa tajem lho. Anu ngambune iki tajem. Ambune kok, Dik? Letong jare. Wong wedok jujur ngene iki. Piye? Letong jare. Kowe iki mbok aja gawa-gawa ngono kuwi aku lek ora patek seneng. Nyapa? Dene tak omongi. Apik ya. Pademu kowe kok tong aku ora patek seneng. Kowe ngelokne aku ambune kaya apa? Letong. Nuwun sewu, tak ambune nggonmu. Piye? Apik to? Solarapane sik nemen Pak Iwak. Kaya cuwilan mayit iki lho. Lah kok malah kaya batang. Lho tumen kok parfumku lho Vanilla Milk. Apa? Vanilla Milk. Balsem kuwi yo. Basemu kuwi wah luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, nglengkong niki pundi? Kidul kali ora umum nggih. Ora umum. Reokan geden nekakne dadak 6. 6. Iki ngono elek-eleke kudune iki sing iso nanggap ngene iki Pak Camat. Kok iso? Tak lho, dadak 6 ki regane larang lho nggih. Ya ya. Pemain ya apik-apik, lha iki kok ketumpuk getok 2.500. Muda San. Kentung mung kira 2,5. Iya. Jakle delok kabeh. Ora umum paling ngendak ki Camat. Ora iku camat. Acara mantenan niki pundi temantene? Lang lho kok ngacung kuwi wong. Kok mantane ganteng topian. Monggo anu Mbak manten kalian Mas manten kula aturi jumeneng wonten mriki monggo. Iki wis kok. Mas. Ayo Pak, apa-apa ayo. Suara apa-apa? Nyapa? Aku karo Mas gak asing iki. Lah kok ora asing ki lho. Kanca sekolah iki. Sing ngejaki aku bolos ben kowe lho. Kanca sekolah. Sekolah Sekolah apa mbiyen? STM, STM. jurusane loro. Apa? Komputer karo hukum. Dongene kecekel aku. Kuwi jenenge kowe iki maling komputer. Lah ya, Bocah ngledis ae nek Mas lak lulus. lulus. Lah kowe lak ditokne to kae. Tokne apa perkara kuwi? Wayahe praktek. Nyapa? Rasa mlebu. Gurune kok cakok dhewe. Lah mantan iki nek serasi ngene nggih. Serasi. Mase dhuwur putih resik, mbake ya putih resik sejajar Kaya seimbang. buku. Buku yo ngene iki. Wong buk musik le dawa seh ngono. Kok kaya Matamu. maksudnya sing sisih ki gawe sendal jinjit kan sisihe ilang to terus gawe glok kae Perkara mbokku biyen suntik silikon lho. Pengen langsing malah kegede sisih. Dadi mau aku ces. cah nglejing. Niki manten anyar nggih paling ngendak adewe ning kene iki urun polah ya urun donga. Dongan dhewe urip kumurat marit kok ndongakne. Cah iki nek urip jebles. Niki namung meling mawon kagem temanten kekalih. Kersane omah-omah kuwi ayem tentrem. Sing penting panjenengan gedene rasa syukure. Wa ita adna rabbukum la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabil sadid. Wong ben tanggapan ning YouTube enek 100 YouTube dongane gur kuwi. Ora gone anggak kae dongane yo kancane Korea. Terus iki katum-katum lho. Lambemu ngono lha iki adewe manggon ning gone para alim ulama cedhek pondok Roh. menika ya cedhek masjid. Lah ya paling ngendak donga ya gawe Arab. Kali. Biasa kok Lha
Ada kok klerok nenah gitu. Wong donga iki kowe Arabe to? Arab Aku tak huruf Wijaya. bocah iki kok wong aku ki Arab ra kelasé wis dhuwur to kok kowe malah hijaiyah iki lho. Wijaya to? Alif ba ta sa. Iki ning kene nggone para alim ulama lho nggih. Aku wis suwi pondok kowe suwi lho ya. Pondok Suwi. iki kidul kali iki. Kidulnya suwi. Ya ngaji. Ora bakal pentol ngono. Wong bakal pentol nek mung ngeguk-ngegukne. Kowe iso nggelar kudu iso gulung. Iso. Alif, Alif. Alif ada tulisannya alif to. Alif ay Allah lip iki tangga. Kowe wis menggambarkan hablum minallah, hablum minan nas. Aduh. Bocah iki ada ya teko hablum minallah, hablum. Wong donga aku tantum-tantum. Iya iya iya, dadi adewe urip ning alam donya Kowe kuwi. iki lek ora enek aku ora lucu asine. Lambemu mbok aja ngono adewe iki tim. Tim yo tim sekene mbok apusi ora aku tok. Iya sekata. Adewe iki manembah marang Allah lan bersosialisasi kepada manusia. Arep apa-apane kudu eling karo sing gawe murid. Hablum minallah, hablum minannas. Ya temu lho bocah iki. Temu. Iya iya. Golek duit lele. Bak. Bak iki carane mburi mah baki wadah. Wah. Manten loro iki kudu duwe wadah sing nrimo. Muga-muga dadi maneh sakinah mawaddah warahmah. Wah lah ya apik lho kuwi temu lho ya kuwi. Tak taat. Agama apa Islam kudu Islam. taat. Salat 5 waktu. Oh ya bener wong ya cedhek masjid kaya Nah, ngene masjid. kok ya kudu eling 5 waktu lho Mas nggih. Sak. Aja mikir sakmu dhewe sae ganongan ya pikiran. Lah wong lambemu ki kaya torong lho nggih. Entek-enteke ya rono dhuwit ae. Aku neh iki nyawon. Lah kok iso mikir aja mikir sakmu dhewe kok mikir sae ganongan. Maksud iki ngene, iki omongan tuwek kuwi kocok goblok. Lah Saiki piye to? saiki aja mikir sae dhewe, ya mikirin sae tanggamu apa ngamal ibadah. Sedekah. Lah ya kaya ngono. Lah iki wis jenenge sedekah amal jariah. Gawe tontonan ora kok didelok dhewe nyatane masyarakat ya bebas ningali Bener dong ning saku pikiran ngono. kok ya rono nah lho iki kok ora lagi mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal diparingi momongan ayem asale mbangun rumah tangga amin amin ya rabbal alamin nggih monggo kula terus matur suwun nggih Suntuk, oh Bos. alah iya nggih anu kantonge sini mbako ya Suntuk. ora apa-apa Iki. Anu kadung dongokne angel ngene. kowe iki ya aja ngono lho Ora paling iki wong jenenge dagelan iki wis ngono kuwi. Lah iya iki gur guyon tapi dongae muga-muga kabul. kaya kan sore iki nggih Apik regeng apik meriah. mengano ngresmene tebireng kuwi. Udu temu tuman kok bireng bareng. Alhamdulillah iki mah koncone yo akeh. Oke. Saka tuwek-tuwekane kuwi kutar-kutur teko Paksi, matur sembah nuwun. Rombongan Korea matur sembah nuwun. Kowe kok kotar-kotor. Ora nanggapne kutur ngono ae. Cah nek lejing iki ya iki kok iki kok. Lanjut aku ya. Monggo ayo ta.
bukan mukrim. Sadeng musola. Potonganmu kaya indel tikus ngono kok kowe iki kok muni bukan mukrim barang. Lah aku ditikel mbok panganan to. Bocah ora angger jeblet andene kowe mambengi. Ngapa? Basane kene tok bukan mukrim. Ya. Neng ngetan pom Ngapa? kidul dalan. Ngapa? Kok kekep dhewe. Pangku dhewe ngene. Kuwi aku pas mendeng disul rokok. Tok jeblet sae kok iso. Dadake 6 nggih, Mas Peri anjem ya. Suruh. Iki suwi ra apa-apa. Ya ya. Iki guyub rukun. Ora apa-apa rada suwi wong nanggap Oh ganongan. iki tuan rumah metu iki. Oh, bae duduk kursi tok. Kok kursi arep lungguh iki kok. Tak terus oleh to? Boleh. Oleh to? Ya ora apa-apa. Ayo. Iya. Ya nek iki ora kok kacung lho. Kacang tanah. Tumen ngomongin bukan mukrim kok malah njaluk loro iki kok. Gak baca tak. Oh tumen kok kebacot tak terus loro iki lho. Mama. Bunda. Ayo tak kerja dulu. Iya. Apa ki ngipi ki tra ya oleh dhuwur. Ora apa-apa ngimpi ya. Wong ngipi tak. Oh tembung umpama. Cak ngledis. Lagi pas kaya kancaku rene. Ya apa? Pembarong kondang Ngendi? Petri. Kowe iki mbok mbok inisial ngono lho nek nyeluk ki kok. Ora seru. Petri iki lho. Kancane iki rabi kabeh. Rabi kabeh. Nanggap reok. Anake ya wis gede-gede iki. Gede kabeh. Anakmu Besok umur piro, Petri? Wis tuwek kowe iki tuwek. Ya ngono kuwi didongakne lho nggih. Wegah. Kene diurung rabi kok dongakne. Andene kowe iki kok alokmu nek alokne ceplos-ceplos kuwi. Lah nek omah curhat terus lho. Nyapa? Aku dongakno kowe iki. Piye? Aku Mas bendang rabi. Ya terus. Wong pacare genah dulure Jatri kuwi lho. Nek kok turut barang ki nyapa ta kowe iki? Aku besok bayangne. Petri rabi, Jatri dadi manggolo. Kuwi Kowe lho, aja kowe lho. kowe iki Trek ditumpuki kawul diterpali. Jebres. Kowe aja kowe ora nek Mas Jatri ya ora dadi adewe ngene iki lho kowe iki. Loro. Aku yang nggur bayangne besok wedake apa ya Mas Jatri? Lek besok dipacake Cina. Potonganmu Cina luhing. Yo, Ayo.
anyang-anyangan piye lho nggih? Hah? Bocah kuwi kok nek anyang-anyangan piye? Ya begantani masik ini. Mama. Kamu belum begitu, Mama. Kok belum begitu? Beda nek kuwi iki adek-adewe sik imut-imute gemes-gemese. Oh, ya ini ora oleh dilarang ya. Oh, dilarang agama tenan kuwi. Enek Ham. hak asasi manusia. Ya. Dosa. Ya. Lah iya. Lah iya. Ya wis ngono ae kok. Kuwi ya wae. Adek kendong.